Pemandangan sasak kalen gede, mingkin serem. Wis naun-naun akeh wong liwat sasak kalen gede dusun Pulo Putri RT Pitu RW Telu Desa Sukamulya, Kecamatan Cilamaya Kulon, Kabupaten Karawang. Sing liwat dalan sasak kalen gede Pulo Putri yaiku ana para pedagang, ana bocah sekolah, ana wong tani, ana pemuda pada nongkrong, ana para guru, ana pejabat-pejabat desa, ana pejabat kecamatan, ana sing KUA bahkan odong-odonge mangkodok gah liwat mono. Sing liwat bokan pernah nanggui sosok serem bakal liwat sasak kalen gede. Jere wong kanda mah merinding. Rasane, bulu kuduk pada ngadek kabeh. Komo baka bengi mah, wis mah peteng, dalane rada blenakan pisan pas sasak kuekeh. Mangkaning ana coran sing pada meletakti. Serem lah pokone mah. Baka wedi, mending gawa batur supaya aja nemen wedi. Tapi bagi wong tukang nyetrum ruru iwa kaya sum kapong mah biasa bae bakal liwat sasak kalen gede keh. Terus tukang lektor ya biasa bae beli osok ngaton ning mata. Lamun bisa mah aja sampe enten. Karo wong tunggu mah wis biasa. Sing penting, kula beli ganggu ya moal diganggu.